Mboten damel gareng nggih mboten napa-napa. Neken. Halo. Ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa, sempakku tak kene genteng. Ken niken. Kuwi iki jenenge wong onderdile wong wedok kuwi mau yen ditokne sak panggon-panggonan kuwi bakal ora bener. Udan jare biasane lek udan ki biasane celana dalam dikene dhuwur genteng iso bar udane. Berarti sempakmu mbok uncalne nang kono. Iya. Tak jupuke. Endi wong ora udan. Urung mbok cepot to? Ora. Kok kulino Pak. Ya jenenge berkaing Gusti ya Nduk ya. Muga-muga kasembadan slamet wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Bersih desa acara tahunan wis disembadani sedaya masyarakat wonten ing Laladan Ponorogo. Ponorogo. Ya, alhamdulillah ki sing teko ning kene ya ora mung desa Kesugihan tok. Ning kabeh sak Ponorogo ki tekan kene. Badhe mirsani jenengan Mbak Niken Salindri. Iya. Sing mirsani ora mung priyayi Ponorogo kemawon. Betul. Mbak Niken dipun mirsani sedunia. Jalan mereka dipun live streaming dari beberapa teman-teman YouTuber. Oke, niki kathah sanget sing live streaming. Alhamdulillah. Widyawati mengke Mbak Niken maju meleh. Oh, ya. Wong bene awake dhewe. Aku istirahat saiki, aku manut lho. Manut kula nggih manut jenengan mawon. Lek jane aku iku gak usah istirahat ya ndak apa-apa. Soalnya ini yang menanti juga sudah banyak. Oke, siap Mbak Niken. Saya takut mengecewakan semua orang. Betul. Iya, tapi enggak apa-apa kalau saya disuruh istirahat juga enggak apa-apa. Enggak boleh, enggak usah istirahat. Niki nuwun sewu Mbak Niken. Mbak Niken nuwun sewu menika sedaya beliau-beliau ingkang lenggah menika Bapak Kepala Desa Sekecamatan Pulung. Menika wonten beliau Bapak Kepala Desa Pomahan, wonten Bapak Kepala Desa Bekiring, wonten Bapak Kepala Desa Munggung dan lain sebagainya. Pokoknya semua kepala-kepala semua ada di sini. Betul. Lumpuk dadi siji ya. Iki tenan, Nduk. Bapak-bapak beliau-beliau ki enek sing ada yang mempunyai suara emas. Oh nggih. Yang bisa berdendang ria dan juga nyanyi dan membawa. Aduh, idumu mau. Iki kudu itu. Apa? Iki ke banyu udan ki nyemprot kon jero awak. Kaya. Lek mlumpuk ki mbok dilekseng. Ora kowe eman to tak lek ya eman to. Tak semburne kowe kuwi to. Mbah Lurah menika mbok bilih menika kersa badhe mingkah pepanggungan. Menika kula Mbah Lurah sapa? Mbah Lurah. Sedaya. Monggo Mas Gareng, panjenengan ingkang langkung pono kan Mbah Camat rumiyin nek ngoten Mbah Camat rumiyin, Nduk. Nggih, Pak Camat. Paring dawuh jenengan Mbak Niken monggo lah aku wis biasa, Nduk. Pak Camat ugi rawuh. Pak Camat ingkang paring dawuh jenengan, Pak Camat. Pak Camat sinten? Pak Camat, asmanipun Pak Camat pun Pak Camat ngoten mawon. Pak Camat Oke, Pak Camat monggo. Napa didampingi kali Bapak Kepala Desa yang lainnya. Sepados tinggal guyub kalian kali beliau Bapak Dewan, kali beliau Bapak Dewan. Oh nggih. Nggih, Mbah Dewan kali Pak Camat monggo minggah panggung. Monggo. Monggo Pak Camat. Pak Dewan, monggo ke mriki. Pak Camat monggo mriki. Mbak Niken sampun ngantosi Pak Camat dan juga Bapak Dewan. Nggih, alhamdulillah. Nggih, sembah nuwun, Nggih, Pak, sugeng dalu, Pak. Nggih, niki sik ngapel miki, Mbak. Nggih, monggo. Mugi-mugi 17-an pun timbali Pak Camat Mas Gareng. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Monggo Pak. Nggih, niki pun menika nggih. Wah, jan tenan. Nggih. Wilujeng dalu masange. Wilujeng dalu Bapak. Nggih, sugeng rawuh wonten Laladan Ponorogo. Nggih, Mas Gareng. Nggih, Bapak. Kepanggih malih. Sakjane jenengan ki ngekos mawon teng Pulung. Alah, kula ki jan kantos kali panjenengan kali Mbah Lurah sak Pulung ki ken tenan awih ngaten. Gang-gange namung seminggu. Nggih, wis sedina rong dina to, Nduk. Mulakno aku ki awakmu terus sing takon ngomong. Dipake wis kowe waleh karo aku yo anu. Sugeng rawuh wilujeng dalu Mbak Niken Salindri. Matur sembah nuwun. Nggih. Nggih. Krana menika wektale sampun sangsaya dalu. Nggih. Niki
rebat cekap kemawon niki mangke siap kersane kanca-kanca terwakili gitu. Nggih, Bapak. Nggih. Pinten-pinten bergodo niku wau. Siap. Mas Dalang jadi paguyuban sekdes, paguyuban kepala desa ampun sedaya rawuh niku nggih Pak nggih. Nggih, mangke wonten Pak Dewan niku Pak Puryono, wonten Pak Ayatullah, mangke kersane minggah Oh ngaten. nggih. Siap, siap. Niki dalem Bapak. dalem namung lantaraken kemawon. Oh ngaten. Nggih. Monggo, Pak. Niki mengke jane sekecanipun saged fragmen sekewedap ngoten napa nggih? Dalem kedangon nggih. Pun nek kedangon nggih nek ngaten mangke dalem nek dipun langsung nembang mawon. Awit menika wekdalipun sampun langsung dalu. Nggih kembang Probolinggo. Nggih. Angka kalih Roro Jonggrang kesukaan kula niki. Nggih, leres nggih. Monggo. Nggih. Menika dalem tak izin Pripun Pak Camat? wonten ngandhap kemawon mungkin ngrusuhi Pak Bekiring. Nggih, menika beliau Bapak Kepala Desa Bekiring, Mas Sange, Mbak Niken, Masih termasuk dalam wilayah Kecamatan Bulung. Nggih, Bapak. Ngaturaken wilujeng dalu Mbak Cange Wilujeng dalu. ingkang saking Bluro, Jawa Tengah. Wilujeng dalu Pak Kades. Ngaturaken sugeng rawuh wonten Ponorogo, tepatipun wonten Sugihan Pulung Ponorogo. Nggih, ler Ugi ngaturaken wilujeng rawuh Mbak Niken Salindri saking Kediri, pepanggihan melih. Kalau kepengker wonten Patik niku tesih walit. Tapi sakniki Pangdangu berarti Pak. Oke. Oh, Niku nggih. pas gelar reok wonten Patik niku. Oh. Nggih tesih walit kalih Pak. Sinten Pak Tentara. Nggih. Ugi ngaturaken wilujeng dalu Pak Anggota Dewan Kabupaten Ponorogo, Pak Puryono, Ki Mas Ayatullah, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek, sedaya kepala desa sekecamatan Bulung, Pak Sekdes sekecamatan Bulung, mugi sedaya penonton wonten ing kalodhangan punika nderek memuji mugi-mugi warga masyarakat desa Kesugihan anggenipun bersih desa tansah dipun tebihaken saking balak bilainipun Gusti Allah. Amin. Dipun celakaken saking sedaya kawilujengan. Ngaten nggih? Amin. Nggih. Langsung kemawon Mas Gareng. Iki napa lagunipun ingkang sepindah? Wau Pak Camat nyuwun Roro Jonggrang. kembang Probolinggo kalian Roro Jonggrang. Nggih, setunggal pupuh menika kembang Probolinggo, bablasne Roro Jonggrang. Leres Maten nggih nggih Mas Pak nggih. Gareng. Nggih. Andum cekap. Monggo, Nggih. Cok. Niki kembang Probolinggo sesarengan Mbah Lurah Bekiring kalian Mbak Niken Salindri. Oke, nggih Mas Gareng. Lan jenengan pripun? Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mbak Niken pepanggihan wonten Kecamatan Pulung. Alhamdulillah paringi sehat nggih. Alhamdulillah. Monggo Mbah Bekiring. Rina wangi wong katoning netra mila ing pupus Brahma hambarengi tumurune tresna aku mung tansah ngenteni tumetesing tresna kang sejati sumila ing pupus Brahma hambarengi tumurune tresna rina wangi wong katone netra kembang arum Probolinggo tak
tak sirami banyu ning asmara. Yuk. Napa, Pak? Ayo, monggo. Sayur kentang Sampai apa rakyat ingat tresno Nimas Ayu kembang Probolinggo sesarengan kalian Mbak Nik Salindri. Kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wati boyongan. Tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lanange ing jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sekti Pandawasa Rara Jonggrang manutosun pundhut garwa saka Bandung aku terbe bebono Candi Sewu sawangi kudu dadi Rara Jonggrang panyuwunmu tak turuti Sembah nuwun. nggih ngaturaken panuwun Mbak Mas Munggung Nggih. niki kula badhe mandhap. Mbok Nggih. bilih wonten titipan dhateng Mas Gareng utawi Mbak Niken. Oh,